Iki lho, gorengan iki lek wong sing mangan biasa-biasa ya ora seenak kayak sing tak rasakne. Lek jariku jan enak tenan. Iki lho gorengane. Lek ngarani ndek kene cipai tapau ngono jenenge. Iki ya. Wah, dan segere tenan. Tapi lek jarane wong sing ora seneng ya ora enak lah. Jariku jan enak ya. Nah, sakmene iki regane lan ndek daerahku kene lho. Daerah isor kene. Toyan kene anu. Regane 80 ente. Tapi jan segere. Gurih tenan. Aku mangane karo nyantai longgo ngene. Sikile cikang didik. Tambah gurih. Oh iya lek tuku ngomong ngene lho, teman-teman. Cipai tapau. Ndak tuku ndek daerahmu kono. Ulung puluh ente lah duit Indonesia sekitar 40.000 loh teman-teman. Hak mennya, kan? Terus rak ngono, aja lali lek tuku carane ngono. Cipai tapau ingke, ngono ya.